Jalane niku ten pundi Bu niki? Nggih niki Mbah, jalane niku lurus terus niki mboten dipeken nggih. Lah jenengan ajeng bagus napa Mbah? Sing satus warna. Aku ke arep anu piye Bu? Nggih jenengan tingali saene kados ngeten niki jenengan nek damel mboten saged to. Nggih. Jenengan pados nggih niki pekene nek saene nggih kados ngeten niki. Dan jenengan matur regane napa mboten? Sarean. Yo so. Nek ketok Lah niku empun anu lho. Pun pas niku nek arep yo sampean mboten saged damel. Mas Marcos timbang